Aduh, nuwun sewu, sugeng dalu, sugeng dalu. Inggih, wilujeng dalu Kakung. Kakung. Anggepmu apa wani nyeluk-nyeluk Kakung? Wah, Bapak. Minimal Mas. Oh, Kang Mas. Atau Mase. Inggih. Rada tuwek sithik Om. Ndak boleh Pak lu, sudah tua itu. Om. Kula mirsani saking pamflet kalau ini. Ditulis toh? Dalang dari Surakarta, Om Purbo. Kula kinten jenengan niku pun sepat tibake tenan. Kula ambung sisan ini. HRY Channel Gunung Kawi. Iya. Matur sembah nuwun sing tanpa upama. Dene bengi iki awake dhewe kelakon tenan sowan meneh. Wah, ana kene ya mak. Ing pabrik gula iki niki piye ya nak. Lehku ngarep-arep kira-kira eneng nek wis 6 taun. Apa iya aku biyen tau didhawuhi saelingku sadurunge ana Covid-19 iya. Kae bae kira-kira 2 tahun sadurunge Covid kuwi wis nimbali aku jebul ana pengunduran meneh, bareng diundur meneh jebul ana Covid. Bareng enek Covid ya ngantek 2020, 21, 22, 23, 24 akhir iki kelakon. Wah wis pirang-pirang tahun mak. Yo. Kayak aku zaman semono 6 tahun kok 7 tahun kepungkur ki tau di DP. Di DP ki dipanjeri. Iya tak kira nek panitiane ki lali jebul kok yo ijek eling. Kok yo ijek eling nek biyen tau ndeleh dhuwit ning nggonku. Iya aja gawe nratape kanca-kanca kerawitan karo seni. Ora aja semelang. Ijek tak simpen. Dadi panganan. Ayo entek. Aduh, nak. Orang ya ora nyono babar pisan jebul saiki kelakon tenan mula. Ayo ngaturake panuwun muga-muga nggone tutup giling. Ing titiwan sing bengi iki bisa tansah sukses. Ya pancen sukses mak mergo iki produksine pancen ya nasional tenan. Wis kondang kaloka nganti temekan manca praja. Iya nek produksi gula ing kene iki nyatane bisa murah kabeh tenan ya no. Iya lan kowe nek kepengin urip sing tentrem, urip sing mulya saiki niruwa tanduran tebu wae lho. Tanduran tebu. Iya tebu. Lah tebu kok iso dienggo perlambang iso. Mergo tebu kuwi ketokane wite kuwi ditancepke sak nggon-nggon urip. Tegese kowe nek dadi wong sing gampangan aja dadi wong angel. Sak nggon-nggonmu nyeblok mesti kudu bisa menyesuaikan diri. Iya. Banjur sing angka loro tebu kuwi nek wis tuwa bako semi godhonge. Wong urip bisa wong ngrembaka.
uripe kudu ana gunane lan kudu ana kaundhakane urip ya no. Iya mah. Sabanjure wit tebu kuwi jejeg tur lempeng. Ambak mung sak lonjor ning kuwi kenceng. Dadi menungsa kudu duwe tekad sing makantar-kantar lurus kenceng kaya tebu kuwi. Iya. Banjur tebu kuwi lajan ora diopeni ning tetep urip. Menungsa kuwi bisa mandiri, ora mung jagake menyang pitulungane wong liya. Iya. Sabanjure wit rasane legi. Kowe cetha ta mung digawe gula kuwi rasane legi. Wong urip duwe gegayuhan. Gayuhaning wong urip ya kuwi mung golek memanising pati, tegese legining pati. Carane supaya bisa nggayuh memanising pati ya kuwi kudu tumindak sak becik-becike lan supaya uripe bisa piguna tumraping wong akeh lan bebrayan gedhe iki. Wah, matur sembah nuwun, Mak. Lah kok jebul kaya ngono kaendane lan kaya ngono apike tanduran tebu ya, Mak. Heeh. Wah, bengi iki ditapanake ning papan kang Bawira. Papan sing nurunggan dasare disentosani tenan kan panjenengane bapak-bapak panitia, bapak-bapak ibu-ibu. Mula aku karo kowe kudu ngaturake panuwun marang panjenengane Bapak Direktur Utama PT Kebon Agung. Ya kuwi panjenengane Bapak Didik Taurisianto. Iya, Mak. Ngaturake panuwun dene panjenengane wis ora kendho nggone tansah ngopeni marang kebudayaan lokal. Ora mung lokal nek wayang kulit wis dadi kebudayaan donya mergo wis entuk pengakuan saka Badan Dunia UNESCO. Wah iya, mula kudu wajib dijaga. Sing jaga uga kejaba pribadi-pribadi nanging uga badan-badan usaha milik negara. Uga kaya dene PT Kebon Agung iki no ora kendhat nggone saben buka giling lan tutup giling mesti nanggap wayang. Iya, Mak, iya. Banjur sing angka loro kunjuk dhumateng Direktur Produksi lan Pengembangan PT Kebon Agung Bapak Prasetyo Budi Santoso. Iya, Mak. Banjur sing angka 3 penane Direktur Keuangan PT Kebon Agung Bapak Krisman L. Tobing. Iya. Banjur pemimpin pabrik gula Kebon Agung Bapak Arifin. Matur nuwun. Uga nyang kancaku sing dek ben rawuh ana nggonku mbiyen. Iya, sapa? Ya Mas Dito lan kanca-kancane. Oh, Mas Dito sak kanca Mas Dayat lan liya-liyane. Heeh. Matur sembah nuwun dene isih eling menyang dalang purba asmara. Aku ki ya ora penak ngono. Aku wis pira-pira ning aku wis nggawa dhuwit. Iya, aku wis 6 tahun 7 tahun kepungkur ning. Aku ki wis eling mergo kanggonan DP iki yang ati ora penak. Ning aku ki arep genahke ya ora wani engko ndak dikira kepiye ngono. Ning jebulane ndelalah no, jebul kene ya eling tenan. Bareng wis ana kalodhangan terus wayangan tenan. Iya. Dadi yen ngono, aku rene iki nyaur utang. Aja ngono, Mak. Ndredeg-ndredegi kancane. Ora. Paringi. Iya. Mah elok tenan iki. Mula saka Solo adoh-adoh tekan Kabupaten Malang ya ing pabrik iki. Ya, iki tak gawa kabeh, no. Wayang kelir gamelan sak komplite iki wayange tak pilihke sing prada Mas. Sing gapite sungu kebobole kabeh. Ora neng sing ireng, ora neng. Kok mbok kira fiber. Utuh fiber utuh. Wayang prada kok gapit fiber. Kuwi gapite wayang siji kuwi wis 1 juta nek sing cilik. Gapite tok. Ya urung wayange. Wah, elok tenan. Mula ora kok jeneng pamer ora ning supaya bocah-bocah enom ki sing urung ngerti wayang ben tetep mencintai budayanya sendiri. Iya. Wah, elok tenan. Mula kang saka kuwi aku tetep ngucapake syukur muga-muga PT Kebon Agung kene jajaran direktur lan direksine lan kabeh staf karyawan karyawatine tetep nggone ngluri budayane dhewe kaya bengi iki lan tak pujekake muga-muga nganti tekan jaman apa wae ing pabrik iki tetep dadi internasional kumandang sak donya. Hebat. Nah, produksine tenan no. Wis kondang mergo mau
uga dingendikake yen to kejaba pabrik senjata pindad sing banget digatekake karo negara iki ya pabrik gula kebon agung iki ya. Iki aset nasional tenan. Mergo produksine paling gede dhewe sak Pulo Jawa. Iya. Kula matur sembah nuwun muga-muga tetep ngembang angrembaka ya, Kang. Iya. Iki kanca-kanca pepadi saka wewengkon Malang kene sak kiwa tengene uga klebu Batu padha nglumpukno. Iya, Persatuan Pedalangan Indonesia. Kota Malang uga Kabupaten Malang uga Kota Batu iya. Padha nglumpuk tumplek-blek ngaturake panuwun lan klebu kadangku sepuh saka Mojokerto. Denane Pak Ki Dalang Wardono saha putrane. Matur nuwun Kamas adoh-adoh 70-an kilo luweh saka kono tindak rene mung kepengin nenggani ke ngrayi matur sembah nuwun Mbah. Muga-muga barokah lan tetep sehat nggih. Matur sembah nuwun. Iki waranggana no. Wah, sound system modern. Iya. Jenenge apa? Horek. Wah, sound system horek ngene iki ya. Celok tenang. Wah, sindene nak sindene. Wah, bingaren bengi iki kok sindenku akeh men. 1 2 3 4 5 6 7. Sik. Kok enek wong anyar iki? Sisih kene no. Kene sik, ayo. Ditepungi sik enek wong anyar iki. Ya. Biasa ayune nek mut biar kowe ngingete mut biar kowe aduh nuwun sewu sugeng dalu Nggih wilujeng dalu Kakung. Kakung anggapmu apa wani nyeluk-nyeluk Kakung. Wah, Bapak. Minimal Mas Oh, Kang Mas. atau Mase. Nggih. Rada tuwek sithik Om. Enggak boleh Pak lu, sudah tua itu. Om. Kula mirsani saking pamflet kala Nggih. wingi. Ditulis toh? Nggih. Dalang dari Surakarta, Om Purbo. Kula kinten jenengan niku pun sepat tibake tenan. Kula ambung sisan lho. Oh, wong kok senengane Nggih. aja kaya ngono to ora itu tuwa. Pangapunten. Ndak trajange sing ngungkuli canom. Nggih. Boleh kan? Nggih. Boleh kan? Anda sudah lihat menyaksikan sendiri kan? Nggih. Tangan saya tidak sakit kan? Boten. Tadi lentere sekarang sehat kan? Lah kuwi dayane dhuwit ning kono kuwi. Oh, ngaten. Iya. Genduk saking pundi? Asmane sinten wong ayu? Nggih, dipun Nggih. tangepangaken nami kula Nandasari, mijil saking Tulungagung. Ya ampun tak kira Batu apa Malang kene. Tulungagung ya waduh lho. Nggih. Sik Tulungagune ngendi? Aku nek saka Wisih Kulon aku apal. Ya toh? Nggih. Jaraan. Ya toh Kalangbret, Nggih. Bolo. Lho, Berarti ora bolo nggon kuburan. nggih. Asring tindak mriko. Karo iki. Wah, ora tahu tuh ya. Oke, kuwi terus apa itu rejo tangan, ada pakel, ada ngentrong, ya toh? Nggih. Oh, apa wis tak wayangi kuwi Boyolangu ada. Nggih, kula wilayah wetan Wetan pundi? Ngunut. Oh, ngunut mpun nate, terus tok gunung ta? Lho, kutha no. Alah, kutha ya nek gununge sithik kok mbok ngaku ngono. Ngaku nek wong desa ngono. Isine Mbak sapa mau? Nandasari. Nandasari. Oh. Kowe ngerti, sindenku sing ora melu bengi iki enek sing jenenge Yolanda. Oh, ngeten. Kuwi jenenge kaya merek serandal. Yolanda iki luar biasa kok sampai sini gimana tadi ceritanya? Alhamdulillah niki wau ditimbali kalian PG Kebon Agung. Ngaten, sampun mengganan nggih. Nggih. Wah luar biasa. Sami kalian jenengan Nggih. nyaur utang. Oh, lah ini.
Wis ora usah diomong-omong engko tak sanggane dhewe. Wah, ini wajahnya luar biasa lho, kanca-kanca Mayangkara wajahe. Luar biasa. Nek ngene iki wajah Jepang. Jepang. Ya. Jepang. Terus nek sisihmu kuwi, sisihmu kaya Mbak sapa? Cekel cek ayo. Mikir. Ayo Mbak sapa? Ayo, sapa jenenge? Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Heeh. Kula Yuliana. Saking pundi? Saking Purwodadi. Purwodadi Grobogan. Nggih. Nah, terus derek niki wajahnya ini kayaknya Thailand. Jauh banget lho. Thailand loh. Nggih lah luar biasa. Wah, Institut Seni Indonesia ya. Mboten napa? Ibu rumah tangga saja. Oh, ibu rumah tangga, mboten sekolah nggih. Enggak apa-apa, yang penting profesional. Satunya lagi ayo. Siapa lagi? Aduh, Mbak, sapa kae lali aku sok melu. Niken, Pak. Oh, Niken. Ning sanes Salindri ta? Mboten. Ah, iki Niken Silitri. Iya, Niken iki wajahnya Filipin. Nah. Lah candake niku namine Mbak Lydia, itu wajahnya India yang masuk, Timur Tengah masuk. Nah, terus Uul, sing ana kono bintange Uul sinden Mayangkara, bintange Uul itu wajahnya Korea. Lah terus candake Putri itu Ethiopia. Wajahnya Ethiopia agak gelap tapi manis. Nah, sisih mriko dhewe Madagaskar. Kok iso Madagaskar yo aja ngenyek banget. Luar biasa. Bali menyang genduk ini ayo. Luar biasa ayo dicekel menen nduk. Ayo yang baru ayo. Luar biasa. Duh. Sekolahin napa no? Wonten Universitas Terbuka Malang. Oh, Kodanan. Dalam? Kodanan. Dan apa? Lah terbuka? Maksudnya terbuka niku boleh siapa saja. Oh, berarti tidak memandang usia. Ngoten terus derek Universitas Terbuka niku tegese tidak memakai pakaian dalam. Enggak ada. Nggih ndamel. Oh, damel. Nggih. Ada gambarnya? Bunga apa sepeda? Jadi lo tahu ngerti ada gambarnya bunga. Baru biasa. Gendong aja. Iki piye ceritanya piye kok masih kuliah kok sudah nyinden ini piye iki? Ceritanya turun seni ibunya pesinden. Sanes saking Uti. Oh, Mbah Putri, pesinden. Nggih. Ibu sinten mungkin kayak kula tepang. Ayo. Zaman lekak rena aku sembahyang Tulungagung lho. Ayo. Menika maringan asma Bu Jumiati. Ya ampun omong kowe putune Yujum to ya. Oh, putune Yujum. Anate nyindeni kula, turun Boyolangu teng Pakel, teng Dono Sendang teng niku komplit. Apal no desa nggonmu. Ora saiki wae lali karo dalang purba. Mula aku ben mlebu Tulungagung, krawit aku arep tak salini jeneng Nyu Mayangkara. Nganggo nyu bareng. Nyu Mayangkara. Luar biasa gendho. Nggih, puniki kali sinten piyambak. Kalian ibuke. Oh, ibuke mau mriko. Nggih. Luar biasa. Pun omah-omah dereng to? Masih oke, cita-cita ingin menjadi istri dari suami yang berkedudukan sebagai pejabat, seniman, budayawan, pengacara. Wah, pengangguran banyak acara. Oh, singkatan aja. Pengacara duit akeh lho. Kamu gitu. Iya toh ya. Gitu. Oke, luar biasa. Itu pilihan hidup, enggak apa-apa. Deh. Jana akeh banget iki loro telu papat 5 6 7 ya. Tok parkoto. Kowe nembang. Aku belum nyoba. Kayak nek ngerti rasane ngono kuwi. Aku kira-kira sadurunge Covid kuwi tak niati aku tau ndalang ning omahku dhewe tanpa sound system.
tanpa lampu mung blencong saka geni kok. Kuwi sing nonton ya sakmene iki saka kono jare krungu ki kok. Mergo apa? Lampune wong sak desa tak kon mateni kabeh. Dadi kono ki betul-betul gelap. Lah sing ana mung intir-intir niki karo suaraku tok. Mula kuwi mau nek arep ngerti miat lan ning kalangyan sakmono kuwi. Kuwi krungu nek jebul nek dipetengi iki krungu. Mula aku biyen ya tau kok petengan kuwi krungu kok. Wes saiki aja kesuwen. Iki bintang tamu. Ojo ngomong suaramu gak entek. Ditandani sing mesti enek sing konslet iki. Mergo mau udan. Bahaya ya. Ning iki sound system-e urip ayo bintang tamu rene. Mas Jo Klitik dan Mas Jo Gluduk ayo. Iki senengane kudu perahu layar. Awas. Jadi singgal-singgal ayo. Perahu layar.